Mansulamuna wa marhatuna ilal ulam walam yudari ilal baiti ala wabikatina manjurikana ilal ulam wa awla allahu wa ma'ana nanu tolaba nanu manjata nanu manjur Mayuridana ilalola wa aula.
Kembalan kita
putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji, tansah lunga ngaji, amuti ilmu ning gusti. Putra santri, putra utama, monggo para sepuh, menika jaman wis tuwa, mila para sepuh, amuti ilmu agama, para sepuh, para sepuh, apapun den kawula, putrane wong santri, kudu tansah lunga ngaji. Hadap muka, gerak. Kumpulan punika tahun 89.